Mulai. Iya lor. Mulai Minggu tanggal 10. Lokasi kedua lor ya. Lokasi kedua. Nah, delok ae lor nek deleh lor. Nek delok dideleh di screenshot videone lor ben po enak lor. Nah, tak tresepno lor ya. Gari papat lor ya. Nah, gari papat lor. Gari papat tak golek nonggon sing kene lor. Nah, kene lor. Oh, tak geser lor. Nah, geser kene lor ya. Nah, iki lor. Nah, garek telu lor ya. Nah, garek telu. Gari telu di deleh kene lor. Nah, deleh kene sitok. Nah, garek loro lor ya. Gari loro. Delok ae lor videone. Ngono mbok delok kalem screenshot mesti temok ae lor. Nah, kene lor. Nah, garek sitok lor ya. Garek siji. Garek siji deleh tengah lor. Kita deleh tengah lor. Nah, deleh tengah kene lor. Kene lor. Ya, deleh kene lor. Oh, akeh wong lor ngene karo ndelik-ndelik lor sok lor. Nah, iki lor ya. Nah, iki lor. Sing penasaran nggone lor. Nah, iki neng kulone Koperasi Merah Putih Desa Kemaduh lor ya. Nah, iki nyang lapangane lor. Nah, iki nyang lapangane lor. Nah, iki lapangane lor. Iki lapangane Maduh lor ya. Maduh Kemaduh. Nah, wes ngono lor ya. Aja lali kok bolo-bolone diomongi lor. Tambah akeh bintang tambah cepet temoke lor ya. Wes ngono lor tak lanjut mulai iki lor.